Sembah sungkem marang wong tuamu, dudu amarga bondo donya kang diparingake, nanging lantaran tresna kang tanpa wates, kang wis ngancik ing jero dada. Tutur sapala wong tuwa iku dalan padhang kanggo uripmu ing tembe. Aja pisan-pisan bantah lan kumawani, awit rindane Gusti ana rindane wong tuwa. Yen wis bisa ngabekti marang wong tuwa, uripmu bakal ayem tentrem lan bagya. Ora bakal kekurangan berkahing Gusti, awit restune wong tuwa dadi dalan kamulyan.